Niku nek marani Bismillahirrahmanirrahim. Lewat ning nggone juz pripun? Dengan Allah yang apa? Pengasih dan penyayang. Mun kita toh. Nek cara bae bismillahi kelawan asma agungé Allah. Bismillah. Sira Ar-Rahman sifat Allah Ar-Rahman kang paling welas ing dalem donya lan akhirat. Isih meneh umum kanggo wong kafir lan wong mukmin. Sing terus ya Ar-Rahim jaluk Allah kanggo wong asih ing dalem akhirat bloko khusus kanggo wong mukmin. Tapi kula jenengan iki bedane. Wong kafir ning donya njaluk apa dinae? Cina sugih-sugih malah. Jadi lha piye? Saya panas. Ar-Rahman itu sifate Allah Maha Welas asih ning kanggoane umum wong kafir ya wong mukmin. Wong kafir apa-apa ya diparingi, wong mukmin ya diparingi. Jaluk waras dene waras. Jaluk bodoh dene bodoh, jaluk apa dene. Iku pancen Allah dia sifat Rahman. Sifat welas asih itu senajan ora njaluk Allah karo Rahman. Kula jenengan ora tau njaluk, ya diparingi sambekan. Terus ambekan itu paket. Oh, wong iki ambekan itu pemaringi Gusti Allah. Para dene paring dene ambekan nalika Covid iki aku ambekan iki tuku tiket. Nek dilome ambekan iki. Kulo diwaca niku Bandung niku itu kok kele golek sing ambekan niku kuat ora untuk tekan omah bulan mak. Sampai kan sampeyan mati. Sifat Rahman. Jaluk lan jaluk aku pancen mati. Sifat sifatnya jenengan itu sifatnya loman, jenengan loman ya sifat loman iki karo sapa wae lomo. Ora kok di loman iki sing disenengi tok boten. Kabeh di lomane sifat loman sifat. Karena sikap pikir ya karo sapa wae ya pikir. Tapi nek Ar-Rahim niku lemane kudu. Ar-Rahim sifat Allah kan maha welas asih dari akhirat kok terus kanggo wong mukmin. Nyatane miturut keterangan wong kafir iki ora bakal ning swarga. Lan ning alam iki innalladzina kafaru min ahlil kitabi min nari jahannam khalidina fiha abada. Wong kafir khalidina lanjut abada sak lawan. Tapi mangkon arep urip ning dunya pirang taun. Dunya iki ana batase, ana lekase, ana pungkasane. Alam barzah iki ning awake ning pungkasane. Alam kaya iki alam kelanjutan ora ana awake tanpa ana pungkasane. Lho kanjeng dawuh insyaallah bakal pangeran. Nek apik iman takwa ning dunya, pokoke luwih apik ning swarga. Tapi nek elek kecemplung neraka. Wong Jawa yang ngerti kok diubah iki. Nah, apik mbane elek pedul, kecemplung. Lalu kecemplung kok ubah kok enten. Kalau bantah kaya Pak Biyono ya, kalau ngaji mati bantah. Ada enggak lah madam niku lho mriki. Enggak niku dicangkem ae, niku lha mung ubah gitu. Tapi nek iso iki nek kula nek iso. Iso iki neraka niku iso bisa itu. Nek swarga dhuwur kok. Langit kok ngamrat ngamrat kok swarga. Mulane arep munggah poso golek ondo. Lah ondone apa ibadah? Takwa. Nang Gusti Allah. Ibadah iki ondo nang munggah swarga. Tapi nek ora kepengin munggah, saat aku tambah patang atas uang. Satu kilo makan dunia terpesan. Patang atas itu saya ngerti ya. Anu Pak Haji. Nggih, Bapak. Wetane kuwi Mbah Jupri. Putih-putih kuwi. Ngira tak jalur kembang. Nah, ora. Tak tahu sih. Pun. Oh. Pak, besok, Pak.
Wis. Oh, wis pojok mau wis kok. Sak nang kono wae aku nguyuh. Kondangan kan gede. Kurang apa tuh? Anggen iku nggih mergi karepe iku, Pak. Sudah dibakat ya, Pak. Dibaket Pak tapi ya Entah Pak Joko. Sudah ada lagi nama-nama ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan aku dua iya. Ya kana ya nasta'in inna salatan ta'ala amin. Bismillahirrahmanirrahim. Karone daleme patang kuat. Urin. Buah nopo nggih, Pak? Buah tim kan iki? Oh, buah tim. Nggih. Sehat tenan ora ya ora mati kene iki. Kuburannya ana di pasang itu angker.